Cina kadikan aku Dik. Asli ngepani ngomong kono. Maine keneng. Mosok keneng. Ya nang sore wetik kelompo parah. Kuwit idul bongko. Talangan ngalih ngerono. Kita ngene tak kali ngomong. Bila cok ae adoh. Ya iki ya. Parah tuh geser-geser gawe. Memang memang kerono jane. Yo sing iki Nyampe ngene iki ae. Nyampe kok diuli kelon kiai. Kira nyampe lagi kan. Iya iku mulai nyampe. Saiki gede-gede yo. Lu aja keliling-keliling pagirian ayo rusak. Mesti kena. Keliling guys. Ya iya. Bagian isun. Bikin riko ya tengah. Kang tengah. Tengah. Bagian isun. Ya. Engko sing kawitan. Kawitan. Kakang ulun. Ya iya wis dadi tugas yo. Mangkane mlaku aja mepet-mepet. Rada diadu ae. Awi ono tali kawat. Kecantol yo. Tau Suwek kok. Repot. Yo mlaku wis. Ngaku kowe. Foto. Onjaman aman. Kan aduh Semarang wis belum. Oh ya iya. Di senjawe kawitan ilmu nang. Yo sing iku bagian riko. Bagian itu uripan sing dunia. Ya keliling bisa. Ya iya. Tapi masuk kayak adoh deh. Apa di jenjang? Foto. Foto. Buri turun mo. Ya jauh. Bagian itu saya mulai. Runde keliling buri Dik. Iya wis. Ngangkat bobos. Seru jemen ya. Wes. Wis seru riwangkes ya dipencati ya ini. Mas di dua tengah. Dik. Hei. Selempit Dik. Yo tarikan. Dik. Hei. Kecepit Dik. Enyeng kang. Lu yang ngalor Dik. Anu parah. Dik. Hei. Lu yang ngalor. Wis. Wes. Dik. Cangkem gua wis. Eh. Mulo gowone ae wis. Apa sih? Ana kampar pelang aja. Masa kecikau. Ada tukang kula jalan repot. Apa? Ya aku kepagol. Iya. Ulan melek aku ulan jalan cok nek pedok. Ya iya kan. Pamitan nang ira. Gotep. Gocek. Nanti jadi. Oh perlu. Alah. Cak megah wis larani yang Si duwi ku sabiyen. ya caknya dirukun ya sedeng-sedeng ya. Ya iya. Hah? Ah. Anu bae delok-delok gawe naung. Ah. Dicelok mual lah. Rumah Dik sambiang celuki. Sambiang par bae wene. Sambiang umnya jam 2 iku wayahe sambiang. Alat tarung. Iya wayahe sambiang keliling-keliling ana umnya. Mosok rindiang. Ya mosok ilang iki gau. Apa terus? Juga kene weruh bengi kau mlaku-mlaku nang yo. Monggo menisa lawa aja mrene wis. Arep tinggal turau nang ngentenai. Mari iki ketunggu muka. Ya. Ketung arbunya Ana soleh. ana soleh ana jero iku kok. Soleh jero kopi kopai. Yo. Ah. Mari nek ana suryat Suryat. teko kelurahan. Siratin nanas. Wow. Suryat nanas. Masa suryat nanas? Apa? Yang ditawon. Mau sing nanas tapi yang ditawon. Yang ditawon biae. Solo isune nyambung iki nanas sampe tawon. Oh. Surat iku le ana mulai kakak iku surat nanas. Ya. Kro betawon. Robot tawon. Sing kiye dikusun lagi pikiran. Wah, iya pati keren luar. Akhirnya Ah. Pisahan. pisahan yo Miren dira. Pangkat manis. di kongkon sekolah Kon sekolah. yo arep Pak Lurya Ah. kang durung-durung sekolah kongkon sekolah
Bang, pada pemrono tak ngomong itu. Coba kayak Pak Ya wong iki. Jadi kan uang salah. Ayo wis saiki sapa kang bisa sekolah dikongkon ngajar dulure. Riko kan wis merono-merono sekolah. Isu kesal. Kesal, Kesel. Riko bisa deh Isun, kalau sekolah biyen. supir ora tau sekolah. Mau ngajar sekolah maning. Permane isun punya sekolah. Betul nih pahok. Isu lancar ya. Tapi kesel lagi ya. Kesal. Yo pasal untuk makan. Prai jadi guruan. Urai. Ya, ampasan kakak. Yo serius kan dicacak kan. Yo sing wae adik biae. Au. Ada jai. Keluar kesel magi juga kakak di sini. Riko kan bisa. Ame tok orsai ini kayak dilungguan kene. Kukune patenge pentunge wow Ayo ular ojo kol-kolan mulu. suara pentung itu tegaraan ya Ngongkol isin jadi gurau. Tapi kerumunan kok singgah kok. Mulai cuma 22 polan. ya mulang kata-kata memang rugu kok Balik iki juga logo. ya madu merono kok wis madu merono dikira cocok be madu jauh Perintah yang ditulis tapi disio-sio ya. ya using masuk ke tibune iki sapa kamasamu kok Bujang. ini ada di bedong Ngomong durung. kok Lagi sing ana wedine yang guru anyar ya. Gurunya bergelak gurunya. Oh dijunjung-junjung iki kau. Budian. kecepit Ini kok masa kejepit? paran Ketindian. ye aduh gitu ketinggian Kayak sing ana penter-penter ya. Sampai mes subuh turun ngerti-ngerti ya. ngerti pak Di sini jadi guru paran. ya guru sekolah Ojo, paran guru le pacul. ya guru le pacul ya mau nih jadi beruang Ya jadi ini tonton merengis ya, baru guru pacul merengis. Masalah primbon sing paham wis. Orang jurusan ya. Wis, Bung. pacul kau Ya, iku tinggi orok iki duwe beruang kapan wis adi masalah perwawian ngapal Sun. Ya orang japal, ya ada jeruan. Ya, Soalnya wong sekolah itu repot maknane acung sing tau sekolah. ya iya gue sekolah ya Wes yang titik-titik ngomong sekolah kok lagi ngajari. yang penting milu biae Kok ngajar lari cilik paut ambil TK keguruan. milu biae pacar kok ketiga iya milu biae Dan tapi sekolah keraton nang pentung. nah iya wes ada salah jadi bentuk ya polane muridnya mulai lari maning. Boleh lari Ya. kerja. Ya. Untung dia kan boleh lari. Ah, Ketiga ini, arane iki ngomong jadi gurau. ya Percaya? retai. Paran. Dikongan jadi gurau. Ya iya. Kudu keras, muridnya nih pinter-pinter. ya iya wes Soalnya sekolahnya wis kasep. nah iya pancari guru nih wes Ah, mangkane sampai ono kang ngajari nyanyi ngerti nyang saksara, Nggih, Bapak. nyang angka. Nggih. Lha iki ku basa. Nyane tegas iki. Iki sing gelem basa ae. bosok tuh dia pak Nggih. nggih pak nggih Makane aja gurune wis ngaku isun. Sekolah kudu penting sekolah. Adung cilik ku sekolah lari PAUD, rada gede TK, adung wong tuwa alai sekolah APBH. PBH Ah, Apa artine kau? ya iki kok bisa ngerti tak kono. Ya mulai sing ngerti kita kon. Ah, PBH kau singkatane pemberantas buta huruf. pemberantas beraurup. tak guru Buta huruf iku masa picek kowe. Sing ati saksara. yeah Makane diarani sekolah tuwek PBH. PBH
Ajung wis mancep jadi gurau, sehingga diganti namane kudu pindah apa ya udok teater Pak. Ya padha nyampe tradision. Pindah iki Dul. Siapa dia kalau ya wene? Yang edul. Mumpung dorong penuh nganggo patulut. Ora. Atos gawe. Iki diarani maning kanggo laporan nang desa. Ye, nggih Pak. Malam pan iki. Malam Senin tanggal 24. Hah, kodok? Siapa ngomong kodok mau? Kok kodok to ora 24 kodok. Ya nomornya kocok. Terus nomornya pari. Kocok tapi pari kocoknya. 24 malam Senin uliane kene 2014 Maret. Tahu deh mundur. Ya mulai kecilku sekolah ini. Wong sekolah murid kan ngomong-ngomong. Ada sekolah lari murid pinter-pinter. Tahunnya mungkin 26. Nggih Pak. Ya gila wong ini kan ketinggalan tahun kan. Mudun tahun Kita mau 20. alas biae, kemudian ono ya. Zero yang Lah, iya kok apa bener acara bayi. Tanggal 24 Maret 2014 sisih kulon sisi Pak. Sisi napa Pak? sisih kulit kang kulon. Masa sisih biasa tinggal. Iki lari iki ngenyek yang kulon. Dari sisi prit. Kulit prit. Sisih barat, Iki Pak Ai. sisih barat, Sisi mana? Sisi mana? sisih kaplok kan. Sisi mana? Sisih kulon. Ye, nang sisi kang ulon manake. Kula peking. Ye, ku peking. Bukunya kayak gitu ya. Pukul sendiri. Iku kau. Ada sewamu. Berarti ngomong buku nih ngono. nampak ada kulit karo kalarang. Kang kulon Sama doang. jenenge Mehun. Mehun. Suara Mehun enak. Iki nama wong. Ye, de, Mehun. Mehun. Awetan longsor. Olo, mati kutole. Awetan longsor. Oh, coba sih. Sisih wetan. Mi cecek. Kayak Pak. Mi cecek kok gak digoreng wajan ya. Guru deh, Pak Burhan. Pak Burham. Murid di pasukan Lemih. Guru deh Pak Burham. Kok biasa. Jadi Mehun dicampur mi cecek digawa mabur sing paham. Kok ajung yang tanyang kurang? Ya Pak. Martain, ada yang mau? Ngerti. Mehun, Mehun, mi cecek, Mi cecek, Pak Burhan. Pak Burham. Ajung celuk, engko mlaku delok sikile. Ya, Ya, kang tegas tayongane jangkae kang pas. Saya, Pak. oh, kudu ngeplas Pak sikile. Kudu ngeplas Ya sikile. nyepak ketiga. Iya. Aduh bisa temen raine kancane. Diau. Dan wong sekolah. Kari ketiku keragam. Mehun, Saya. mi cecek. Saya Pak. Sini, Pak. Ya Pak. Saya. Mana kursinya gua? Orang bujang kaplok. Yang kuat kok. Guru di ketemu Pak.
Guru juga tembung. Aku mau sekolah sepak bola. Gak mau jadi sikil dikongkon Entah. Masya Allah, dia ini gurunya sabar. Biar. sabar Pak. Hah? Sabar. Pak Burhan. Nggih. Arane kono mau panggilan wis marai. Soale sekolah PBH iki wakeh undangane. Ngoten Pak. Ya iya. Nggih Bun. Siji ganti nama panggilan. Nggih. Loro jalan. Jalan. Tidak jalan. Ya jalan. Telu kauknya Kauk. Ono kaune, Pak. Geus, Pak. Makanya saya ini, aduh mesti dipanggil gitu gini, Yeah. tadi belajar moco. Nggih. Tulisannya Ya, Pak. 2, 2, 4, 4, arane 4 arane 24. 24, arane 24. arane belajar 40. moco. Dia nih ngerti saksara. Nggih Pak, nggih Pak. S, S, N, N, I, N. Senin. kalau diwaca kecil, Kudu Senin. soalnya anak istri. Kudu mereka sana. Senin. Aduh nganggo Senin. Iki nganggo I. Ya, Pak. Kayak orang itu. Tumilang. Iki belajar moco penting. Oh, Oh, no, oh, ada, oh, ro, oh. kok. Wah, mana sing ngutek moto? Ya aku ya kayak parah. Bokku sing parah kok parah. Dari waktu melesat no kok. Po, Po, ada, do, ada, Jo. iya, Yo. yo, Yo. ama, amo, go, Go. go, Go. go, No. ro. Oh. ari wes. Iya. Mari Pak. Aduh belajar motor Belajar cepat. motor. Soalnya buri pinter. Ngono jare mau goblok. Apa kamu lihat dia ya? Hah? Kamu lihat dia? Dono wayo aja ya. Iya. Iki kali gerak jalan. Gerak jalan. Gerak jalan. Mari gerak jalan aku langsung tahu. Ya, ya Pak. Roti beda. Geser. Geser. Geser, geser. Di sini. Oh, berarti di situ mau ya? Gunung di tengah. Iya. Iya Pak. Lama aku karo cewek. Deleng sikil Pak Gurau. Ya. Kang tangan kang kanan. Ngelangkah solo. Ya, ya, Pak. Ya. Iki aja ngelontok Pak. Telute kau. Ayo delengan. Keras-keras. Kang tengen ngelangkah solo. Langkah solo. Gen gelo-gelo. Pak. Gen gelo-gelo. Ya kau tidak. Bisa. Anggi wong mundur. Kang dewa mundur. Tangan leloti. Kang mundur. Abjane ting tijo. Tiga, tiga. Salaksono. Salah sono. Tijane. Tijane. Wong nyer kantor. Wong nyer kantor. Lanang. Lanang. Semingre. Semingre. Wadon. Wadon. Aku sing Aku sing mundur maneh. Kami belajar tahu Belajar kau. yang alun-alun Alun-alun. kang nganter tahu ke oleh hadiah Oleh hadiah. 4 kali. Piye ku? Ya, 4 kali kau kan Nah. makanya kang semangat Ya, Pak. Oh, ya Pak. kau ke Ya, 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 ya. Bram Yes. ayo mulai milo apene Pak Gurau ho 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 Hore. Coba sampai tangan di kota.
lari Dua kali Pak. Meh parah. meh parah Iya Pak. meh lulus Meh lulus. kang kambyah wantan Ya. ayo maning Woi. asipun Apa ikan? tari sijen Hari siji Pak. Ikan satu. Kapan itu Pak? Maret nerimo ijazah Iya Pak. kang lebih keras Ya. ayo biar maning Woi. ora